Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Al-Fatiha biniyatil futuh wal munuh wal rusuh wa salahil jasad wal ruh wa biniyatil qabul wa tamami kulli su'lin wa ma'mul wa salahi sya'ni zahiran wa batina jalibatan likulli khair dafi'atan likulli syarr lana wa liwalidina wa li ikhwanina li ashabina wa biniyati anna Allah yaftah alaina futuhal arifin wa biniyati anna Allah yunawwiru qulubana wa qawalibana ma'al huda wa tuqa wal afaf wal ghina wal mauti ala dinil islami wal iman bila mihnatin wal imtihan bihaqqi sayyidi waladi Adnan wa likulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi ulama'una wa salafuna masyayikhuna anna Allah yudkhilu niyatana fi niyatihim wa amalana fi amalihim wa akhlaqana fi akhlaqihim wa qira'atana fi qira'atihim wa ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah khassa ila hadratil walid fil ilm Abu Ya'said Muhammad Ali wal Malik Al-Hasan Al-Makki. Nafa'ana Allah bi'ulumihi wa barakatihi wa anwarihi wa asrarihi sya'ulillah lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa khususan khassa ila hadrati syekhina wa rabbi arwahina asy-syekh Maimun Zubair nafa'ana Allah bi'ulum barakatihi wa rahimallahu rahmatal abrar syai'ulillah lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inni qad istawda'tuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsini ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bis sanadil muttasil ila muallifi hadzal kitab Kashful Ghummah fi Istina'il Ma'ruf wa Rahmatil Ummah. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumikum fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah syurutu sun'il ma'rufi niku nggih utawi iki iku pira-pira syarate gawe kebagusan. Terus kitab niki Kashful Ghummah fi Istina'il Ma'ruf wa Rahmatil Ummah. Rahasia menyingkap rahasia di balik amal kebajikan. Di manfaate opo awake dhewe niki berbuat al-ma'ruf utawi kebajikan. Kuwadah sangat manfaate. Nah niki syarate awake dhewe gawe amal kebajikan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, syarate napa niki disebut. Walil ma'rufi lan iku kedue amal ma'ruf utawa amal kebajikan perkara sing sae. Syurutun utawi pira-pira surut layatimmu kang ora bisa sempurna apa al ma'ruf illa angin sempurnane biha kelawan syurut. Wala yakmulu lan ora bisa sempurna apa ma'ruf illa angin sempurnane ma'aha sertane syurut. Faminha mongko iku setengah saking syurut syarate amal ma'ruf menika sempurna dipun tampi dening Allah. Nomor setunggal satruhu utawi nutupi al ma'ruf an iza'atihi saking nyiar-nyiarno al ma'ruf, wa ikhfa'uhu lan nyamarake al ma'ruf an isya'atihi saking nyebar-nyebarake al ma'ruf. Kala ngendika sinten ba'dul hukama sebagiane pira-pira ahli hikmah. Idza stana'ta nalikane gawe sapa sira al ma'rufa ing kebagusan, fastur mongko becik nutupono sirahu ing al ma'ruf. Wa idza stuni'a nalikane digawe apik sapa ilaika maring sira. Wa idza stuni'a mongko nalikane diapiki ngoten nggih kenging. Apa sapa ilaika maring sira. Fansyur mongko becik nyebar-nyebarno sirahu ing al ma'ruf. Lima krana perkara jubilat kang den watekake alaihi ing atase maaf an nufusu pira-pira ati min izhari ma saking mertelakno perkara ukhfiya kang den simpen apa ma wa i'lani malan ngumumke utawa iklan iku pengumuman lan ngumumke perkara kutima kang disimpen apa mah. Syarat pertama ma'ruf satu kebaikan. Nah, wingi sampun diterangno bahwa anwaul ma'ruf macam-macamnya kebaikan tidak cuman perbuatan, tidak cuman menggunakan uang, tapi bisa berupa perbuatan, juga bisa berupa ucapan, dan tidak harus menggunakan uang. Yang namanya kebaikan sekali lagi tidak harus dengan apa? Uang. Syaratnya pertama, ketika kita berbuat kebaikan satru, as-satru, nutupi. Nah, terus kita tidak perlu siar-siarkan kebaikan kita, biar Allah yang akan menilai. Pasti Allah itu maha melihat. Dan ini dawuh ahli hikmah. Kapan jenengan membuat satu kebaikan untuk orang lain, fasturhu, maka tutupilah kebaikan itu agar amal yang kita lakukan menjadi amal yang ikhlas. Nah, ikhlas mesti ditampa karo Gusti Allah. Tapi wa idzastuni'a ilaika, ketika ada orang lain yang berbuat kebaikan kepada Anda, fansyurhu, maka siarkanlah. Maka siarkanlah. Artinya apa? Ketika orang lain yang berbuat pada kita, maka hargailah kebaikan itu. Boleh kita ceritakan kepada orang lain atas kebaikan orang tersebut. Agar nopo, agar kebaikan itu ditiru yang lainnya dan kita bisa mengingat jasa orang lain untuk membalas kebaikan dia. Tapi kalau kita yang beramal untuk orang lain, maka amal itu tutupilah. Jangan kau siar-siarkan kepada orang lain, biarlah Allah yang menilai. Jadi ojo diwalik. Nah, biasanya kan awake dhewe sing ngamal iku sing pengen disiarno. Nah, orang lain sing berbuat baik kepada kita, ya kita tutupi. Nah, ini biasanya kuwalik. Nah, sing bener ketika orang lain yang berbuat baik kepada kita, kita fansyurhu. Nah, untuk menghargai mereka. Sama kasusnya seperti kita memaafkan. Kalau kita berbuat salah kepada orang lain, maka ingatlah agar kita bisa minta maaf. Ketika orang lain yang berbuat salah kepada kita, maka lupakanlah agar kita bisa memaafkan. Nah, niki nek diwalik atus ngoten. Wa minha lan iku setengah saking syurut tasghiruhu utawi nganggep cilik al ma'ruf an antarahu saking yen to ningali sapa sirahu ing al ma'ruf mustakbiron ing gedhe, wa taqliluhu lan nganggep sithik al ma'ruf an ayyakuna saking yen to ana iku indaka ing dalem. An ayyakuna saking yen to ana apa ma'ruf indaka mungguhe sira iku mustaksiron akeh. Artinya sebesar apapun kebaikan kita, kita harus menganggapnya kecil. Misalnya wis nyumbang ning masjid 5 juta, iku kita nggak boleh menganggap, "Wah, gede rek, aku wis nyumbang masjid ini, wah, ganjar aku makno gede." Kita harus menganggap kecil dibanding nikmat yang diberikan Allah, segitu itu masih kecil. Nah, kita memandang kecil, nanti kita akan berlomba-lomba untuk beramal berikutnya. Tapi nak nganggep, "Wah, wis amal gede, wis tok ganjaran gede." Niku bahayane li alla tasira supaya ora dadi sapa sira muzillan wong kang ina batiron tur wong kang sombong. Au mustatilan tegese wong kang sombong, asyiron tegese ya sombong. Kurang lebih maknanya sama. Qala ngendika sinten Al-Abbas la yatimmul ma'rufu. Terus ngoten, nek awake dhewe nganggep, "Wah, aku wis berbuat baik sing gedhe, sing akeh." Akhirnya dia akan menjadi orang yang sombong. Dan itu akan memangkas amal-amal berikutnya. Males wis. "Wah, wis akeh amalku." Akhirnya gitu. Mulane sebesar apapun, walaupun itu juga dihargai besar di hadapan Allah, tapi kita menganggap amal kita ini masih sedikit. Kebaikan kita ini masih kecil. Kebaikan kita ini masih sedikit agar kita tidak menjadi nopo sombong. Qala al-Abbas la yatimul ma'rufu illa bi thalathi khisalin. Iki Masya Allah rahimahullah Abu Yazid Muhammad Ali Al-Maliki, beliau luar biasa menjadikan apa taklif, mengarang kitab-kitab yang menjadikan kita ini termotivasi, menjadikan kita niki nopo mengerti hakikat beramal, mengerti hakikat diri kita. Ini luar biasa kitab ini. La yatimul ma'ruf ora dadi sempurna apa al ma'rufu kebaikan illa bi salasi khisalin kejaba kelawan telu pira-pira tingkah. Ta'jiluhu rupane nyepetno al ma'ruf wa tasghiruhu lan nganggep cilik al ma'ruf wa satruhu lan nutupi al ma'ruf. Jadi sebuah amal ini tidak akan sempurna dan diterima kecuali satu, amal itu harus cepat kita lakukan. Wa tasghiruhu dan menganggap kecil amal itu dan menutupi amal tersebut. Wa minha lan iku setengah saking syurut mujanabatul imtinani utawi ngedohi ngungkit-ngungkit bihi kelawan al ma'ruf. Wa tarkul i'jabi lan ninggal gumun bi fi'lihi kelawan nglakoni al ma'ruf. Lima krana perkara fihi kang tetep ing dalem min isqati syukri saking gugurna syukur wa ihbatil ajri lan rusak ganjaran. Tapi kalau sudah beramal jangan diungkit-ungkit. Apalagi kita merasa bangga, aku jebule hebat yo, kancane do ngamal sejuta, aku wani 5 juta. Itu termasuk ijab binafsihi, merasa heran, merasa hebat dengan dirinya. Niku ijab bifi'lihi. Niku hindari hal tersebut. Wa min halan iku sengasange syurut Allah yahtaqira yen ta ora ngino minhu saking ma'ruf. Yen ora ngino sapa wong minhu saking ma'ruf syai'an ing suwiji-wiji wa ing kana senajan ana apa ma'ruf iku qalilan sithik nazron tur banget sithike. Idza kana ing dalem nalikane ana apa al-katsir akeh iku mu'wazan den butuhake wa kuntalan ana sapa sira anhu saking al-katsir iku ajizan apes. Jadi jangan pernah meremehkan amal kecil sekecil apapun. Karena kadang-kadang ada amal yang besar tapi kita tidak mampu. Ada amal yang besar tapi kita tidak mampu. Jangan kau remehkan. Prehne angger Jumat terima 2000, 1000 dianggap ra ono apa-apa nih, tidak. Kita tidak boleh meremehkan amal sekecil apapun. Kuate 2000, 2000. Yo mergane kadang-kadang besar dan dibutuhkan, tapi kita tidak mampu. Masjid perlu sumbangan 10 juta. Sangat dibutuhkan segera untuk membuat sound, apa, mikrofon misalnya, beli mikrofon. Tapi kita tidak mampu. Makanya amal sekecil apapun jangan engkau remehkan. Karena kadang-kadang ada amal besar, peluang besar, tapi kita tidak mampu. Nah, niki di antara syarat agar kebaikan kita diterima oleh Allah, satu ditutupi, yang dua jangan menganggap itu amal yang besar, yang ketiga jangan mengungkit-ungkit, dan yang keempat jangan meremehkan amal sekecil apapun. Qala al-muallif rahimahullah fadlul ma'rufi, utawi iki iku keutamaane kebaikan. Fadlul ma'rufi utawi keutamaane keapian iku musytarakun, iku sekuton, bainal fa'ili ing dalem antarane pelaku, wadallu lan wong kang nuduhno, alaihi ing atase al ma'ruf. Kebaikan itu tidak terbatas hanya pelakunya saja, tapi orang yang menunjukkan kepada kebaikan niku nggih angsal ganjaran sing padha. An Abi Mas'udin Uqbata ibni Amril Ansari Al-Badri radhiyallahu taala anhu. Saking Abi Mas'ud Uqbata rupane Uqbah ibni Amrin kang dadi putrane Amr Al-Ansari Al-Badri, ya sahabat Badr kang melu perang Badar, radhiyallahu taala anhu. Qala ngendika sinten Abi Mas'ud Uqbah, qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin, man sapane wong iku dalla nuduhake sapa man ala khairin ing atas kebagusan, falahu mongko iku keduwe man mithlu ajri fa'ilihi utawi sepadane ganjarane wong kang nglakoni khairin. Siapa yang menunjukkan kebaikan, maka dia berhak mendapatkan pahala kebaikan yang sama dengan pelakunya. Oh, niki. Misalnya marai cah cilik-cilik wudhu, maka ketika wudhu itu dijalankan, maka sang pengajar mendapat pahala yang sama dengan pelaku wudhu tersebut. Makanya jariah yang luar biasa itu termasuk jariah nopo ilmu. Ya, jariah uang juga luar biasa. Misalnya teng masjid ditukokno tekel masjid, iki pahalanya mengalir. Ilmu pun niku pahalanya akan mengalir. Kita amal cilik mulang cah ngaji iso iqra, iso jilid 1 2 3, ketoke cilik ngamale, tapi niki pahalanya luar biasa. Ketoke marai wudu, ketoke marai salat. Nak dilihat sepintas tidak seberapa, tapi itu ketika anak itu menjalankan wudhu dan sholat di hari-hari berikutnya, dewasa sampai tua, maka pahala itu akan mengalir terus menerus. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan diriwayatake saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu satemene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ku kala ngendika sinten Kanjeng Rasul, man tai sapa-sapane wong ku da'a ajak-ajak sapa ila hudan maring pituduh, kana mongko ana iku lahu keduwe man minal ajri sanging ganjaran apa mislu ujuri man apa sepadane ganjarane wong tabi'a kang anut sapa man hu ing man da'a, tabi'a kang anut sapa man mburi niki hu ing man da'a man sing arep. Barang siapa yang mengajak kepada kebaikan, ya ayo ngaji misalnya. Lho niki, kok kapan sing dijak gelem mangkat ngaji, moko sing ngajak untuk ganjaran loro, awake dhewe untuk ganjaran ngaji ditambah ganjarane wong sing gelem melu ngaji wau. Tok ganjaran loro. La yanqusu dzalika, ora kurang apa dzalika mengkono-mengkono ganjaran utawa al ajr, min ujurihim sangking ganjarane man tabi'ahu apane syai'an suwiji-wiji. Wa man sapane wong ku ngajak-ngajak sapa man ila dhalalatin maring kesesatan, kana mengkono iku alaihi ing atase man minal itsmi sanging dosa apa mithlu atsami man sepadane dosane wong tabi'a kang anut sapa man hu ing man da'a. La yanqusu ora kurang apa zalika mengkono-mengkono al ismu min asamihim sanging pira-pira dosane man tabi'ahu syai'an apane suwiji-wijine, tidak dikurangi sedikit pun. Begitu sebaliknya orang yang mengajak kepada jalan kesesatan. Qala al-muallif rahimahullah, fi'lul ma'rufi yadfa'u syarra wal bala, utawi nglakoni kebagusan iku yadfa'u iso nolak apa fi'lul ma'ruf asyarra ing kealanan wal bala lan bala. An Anas den riyatno sange sahabat Anas radhiyallahu taala anhu, qala ngendika sinten sahabat Anas, qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sonai'ul ma'rufi utawi pira-pira gawe kebagusan ilan nasi maring menungso iku taqi bisa njaga apa sonai'ul ma'ruf masari as-su'i ing panggonane kealanan. Masari niku panggonane napa, glempang, panggonane semaput. Makane napa gulat niku bahasa Arabe musara'ah. Masra' jamake masare' niku panggonan napa gulat, panggonan tiba. Masari as-su'i ing panggonane kealanan wal afati lan poncobaya wal halkati lan pira-pira kerusakan. Wa ahlul ma'rufi utawi ahli kebaikan fit dunya ing dalam dunya hum ya ahlul ma'ruf iku ahlul ma'rufi ahli kebaikan fil akhirati ing dalam akhirat. Jadi berbuat baik itu termasuk bisa menolak balak. Jadi sing terkenal kan as-shadaqatu tadfaul balak nggih. Sedekah nggo duit. Tapi selain sedekah al ma'ruf kita berbuat baik menika. Berbuat baik niku ya tidak terbatas dengan uang. Misalnya ono tanggane wis tuwa ora kuat mlaku dituntun lho. Nuntun tanggane sing arep wudu, nuntun tanggane sing arep blonjo, nuntun tanggane sing arep ning toko misale wis tuwa, lho iku adalah kebaikan. Nah, kebaikan-kebaikan sekecil apapun itu iso nolak bala. Misalnya apa sedekah kebetulan ora duwe duit, ya silahkan cari kebaikan yang lain, itu pun menjadi jalan untuk tolak nopo bala. Wa ahlul ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Orang-orang yang berbuat baik di dunia itu akan menjadi ahlul ma'ruf juga di akhirat. Artinya apa? Mereka di akhirat pun dikenal sebagai orang baik. Akan dipanggil dengan namanya di hadapan orang banyak. Itu maksudnya dikenal. Sebagaimana di dunia mereka dikenal. Orang baik mesti dikenal oleh orang. Di akhirat pun mereka juga dikenal. Yu'rafuna bihi wa yunada alaihim biismih, dan akan dipanggil dengan namanya. An Sayyidah Ummi Salamah radhiyallahu taala anha qalat ngendika sinten Sayyidah Ummi Salamah qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sonaiul ma'rufi utawi pira-pira gawe kebagusan iku taqi bisa ngreksa apa sonaul ma'ruf masari as-su'i ing panggonane kealanan, panggonan tumibane kealanan. Was sadaqatu ta sedekah Khafiyan kelawan samar iku tudfi'u bisa meredam. Itfa'ul hariq niku artosipun meredam kebakaran. Tudfi niku iso ngeredam. Apa sedekah ghadabar rabbi ing murkane pangeran, wasilaturrahimi utawi nyambung kekeluargaan iku tazidu bisa nambah apa silaturrahim fil umri ing dalem umur. Wa kullu ma'rufin utai saben-saben kebaikan iku sedekahun sedekah. Wa ahlul ma'ruf te ahli kebaikan fid dunya ing dalem dunya hum ya ahlul ma'ruf iku ahlul ma'rufi ahli kebaikan fil akhirati ing dalem akhirat. Wa ahlul mungkari utawi ahli kemungkaran fid dunya ing dalem dunya hum ya ahlul mungkar iku ahlul mungkari ahli kemungkaran fil akhirati ing dalem akhirat. Padha suwali. Wa awwaluman utawi kawitane wong yadkhulu kang mlebu sapa man al jannata ing swarga iku ahlul ma'rufi ahli kebaikan. Nggih, dumugi mriki riyin, mugi-mugi berkah tabarukan kelawan kitab Abuya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.